Ya engko nek mau wene aku ya sing ikhlas. Tak godhoke banyu umop rak kenyil-kenyil to. Kok ora wis kaya kikil. Telek kowe blok iki kan. Kan benci telek. Mripatmu lho. Mripatmu ora enek irenge. Ah, tenane. Lah kuwi lho. Pak, mripatku ana irenge ra? Enek. Lho. Si ayo apa lek? Ayo apa lek? Sing banter. Keton nek bohong iki. Mau sak kene ayo. Pergi. Kowe anakmu kok mokon lu. Pergi. Pergi. Jarene mau gak ngono. Meneng awake. Sing main sapa? Balik. Oh, Balik. sampean ki ora ngerti. Pancen wis tuwek. Iki ning wilayah ndi sampean ngerti apa ora? Sampean ngerti apa ora iki wilayah ndi? Jawa Timur. Rungokno. Paham ora sampean iki? Wis tuwek bareng kok rumangsaku. Enggak isin ngono iki sampean. Sunatine. Aja. Sampean ora ora? Lungguh wae. Manut to. Sampeyan wong ndi? Kok rumangsaku kok kok iso dipasrah-pasrahane itu ndak boleh. Roh ora sampean? Roh. Diancuk iki. Kok iso? Kok nesu syukur. Sampeyan ngerti apa ora tadi? Ngene lho, Mbah. Maksude kalau sampean tuh di tengah panggung jangan pakai yang seperti itu. Paham enggak? Paham apa mboten? Jenengan paham napa mboten? Paham kan? Paham. Kang halus. Banyuwangi enggak iso halus, Mas. Isone ya kasar ngene iki. Ngene iki perlu cinta. Lagi ngoten to? Nggih napa mboten? Aku ora ngono toron. Oh gak krungu to. Aja banter-banter. Oh halus. Iki jantunge mak deg. Engko nek macet kowe lho sing Nggih. Berarti halus nggih. Halus. Kanjeng Ibu. Terus pilih Kurang halus iki. Kanjeng Ibu mbok pilih kula lepat wonten panjing panjenengan menika kula dipangapunten Kanjeng Ibu. Ya tak tampa. Pangestu kowe tampan ana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten dodo lumuntur wonten weteng damel ngicalaken penyakit diare Kanjeng Ibu. Kanjengane apa kok iso teko terus didadosaken jimat. Lho. Piye Apa? Sikilku nang ndi? Lho. Lah ceritane piye kok? Sikil. Kowe nggo sikile Ora. dagelan cek nom-nom. Sumpah. Mbok sing tumindak apik munggah panggung sikile ilang sitok. Boten kok sakmene ku lho mau neng dilek. Mau loro. Mau karir sitok. Mau ning maune piye? Ngene. Terus mari ngono. Terus kok iso ilang? Terus lugo. Monggo. Terus sampean muni piye? Lho sikil kendi. Maklum. Wong tuweke balik cilik neh. Iki cek lucu-lucune. Mboten Ya pareng. sikil dikempit dhewe kok delok balekno. Balekno sikilmu. Sikilku ndi? Sikil kendi. Lah kena yo cek loro sing tok cilik. Gak enek kukune. Sampean. Sikile ilang sitok. Cek loro tengah gak enek kukune. Tok tuling. Tak. Ki arep apa nek? Lungguh ibune. Aku dadi apa, Kak? Iki ana bocah loro sing marak sowan. Romo. Ana maling. Rama ya dicangkepi. Pripun? Romo Raden Mas Haji Muhammad Sakirun Surya Widakto. Kalian menika Kanjeng Ibu Dewi Grahana. nggih. Kanjeng Ibu Dewi Grahana. Grahan. Iya. Kok grahana sih? apa? Bet kuwi. Apa? Grahana kira sing anu Srengenge. Sampeyan njaluk apa? Jaluk sapa? Sing rada padang. Kunti. Kunti. Lanak. Nggih. Kunti larap biasa kowe kunti